Piye Kang? Oh, mangke riyen Dipati, mangke riyen. Niki wonten srana ning sampean mang-meneng mawon. Oh nggih. Lho, kok sik Bagong? Musuhe to karo Begawan Durna kuwi apa lahir batin? Serius. Lahir batin. Bumi langit dadi paseksan. Menawi ngantos kula mangke niku antaraning ati lan lati kali ati ora nyawiji sampeyan mangesotke kula. Mangsotke Bagong kere salawase. Kula kinten biyen kula nggih pun kere. Yen pancen kowe lahir batin bakal tak udaneni. Jernyatane yen pancen Begawan Durna kuwi nampa siswa ora milah-milahke siswa sing duwe derajat pangkat, siswa sing sugih apa sing miskin, nanging bakal tak tampa lahir batin nggonmu swita karo aku. Estu Panembahan, tenan Bagong. Oh lah nyenengake matur sembah nuwun nika kula nggawa gula teh. Oh iya iya. Menika diaturke sakniki napa mengke? Mengko wae gampang. Nggih. Engko ndak kowe kabotan. Wending kok. Wong mung seprapat-seprapat. Ya wis ora apa-apa, tak tampa wong kuwi jenenge tresnane murid karo siswa. Nggih, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Lah ingkang salajengipun kula nyuwun dawuh, kula badhe kaparingan menapa dinten samangke kula nyuwun pangendikaanipun Begawan Durna. Oh, Bagong kowe tak kandhani ya. Nggih. Iki mau aku karo Adipati Harya Sengkuni kuwi nedeng ngrembug bab impet. Lho. Ngimpi? Iya. Sampeyan ngimpi ngapa? Ditiri teng 1001 malam mawon. Mengke teng mriku menawi impenipun kembang menika loro, menawi godhong menika 3 lajeng dipun wolak-walik mawon. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Sena Nugroho. Selamat menyaksikan. Stop swala sila bertobo, selalu gembol, sumorante hawela. Lho. Iki ora pangling kaya rawuh Adipati Harya Sengkuni. Ana ing pertapan Sukalima di Janur Gunung Kadingaren. Adipati kersa rawuh ana ing Sukalima. Padha kanthi harja sak tindak ing Adipati Harya Sengkuni rawuh ana ing pertapan Sukalima kene di Adipati Harya Sengkuni. Iya Kakang Durna tansah winantu ing Suka Basuki praptaku ning Sukalima niring Sambikala. Aku ngaturake pudya pangastawaku wae katur ngersaning Kakang Prembaning Sukalima. Oh iya tak tampa Dik Patih, tak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana ya Di. Iya tak gegem dadiake jimat. Sapa yang minangka dadi ruwangmu rawuh ana ing pertapan Sukalima? Aku mau ngijen wondene kepareng nderekake ya ming anak-anakku Palasata Kurawa. Lho, lah kok ora mbok aturi supaya munggah ana ing pertapan Sukalima jere kene kuwi papan pasinaoning para Kurawa. Kene kuwi papan pamulangane para Sata Kurawa. Kena ngapa kok dadak mbok papanake ana ing pelataran pertapaning Sukalima? Mengko ndak malah ngewu-ewu nggonku bakal rembugan karo Kakang Premban Durna. Merga sampeyan ngerti dhewe solah slaganing para Sata Kurawa watak wantuning Kurawa kuwi rak keladuk wani kurang geduga monggo akeh-akeh padha ninggal tata krama padha ninggal unggah-ungguh mengko ndak malah pating cruwet kaya bedet sewu menebo pategalan jroning pertapan Sukalima mula ora ana ingkang ndak keparengake nderekke sowan ning pecrabaan pertapan kene Kakang. Oh ya wis nek kaya ngono ya wis prayoga malah iso manteng nggone awake dhewe mengko bisa rembugan jumbo kalawan apa ingkang bakal mbok aturake marang ngres ana ing ngarsaku Dipati. Iya Kakang Premban Durna nuwun sewu Rekinopati ing abdipun Asatama kepareng kula ngaturaken sembah pangabektinipun ingkang abdi kunjuk sandhang padha paduka Gusti kula ing kepatihan Plasa Jenar. Iya Asatama sira atur bekti kelawan aku wis ndak tampa ora liwat pangestuku tampanana. Lho pundi nggo jimat paribih dayana ning kasantosan paring pangestu paduka Gusti Plasa Jenar amawakono kabagyaning gesang kula Gusti Patih Harya Sengkuni.
Sawise santata nggone Dek Patih rawuh ana ing pertapan kene, aso ingkang dadi napas katon wis asat ingkang dadi riwe. Yen mbok keparengake aku tak nyuwun dawuh ya Di. Rawuhmu ana ing pertapan Sukalima kene apa pancen saka kersaning Adipati Sengkuni pribadi? Apa pancen sira kuwi diutus dening anak Prabu Duryudana? Ingkang sepisan aku ngaturake serius pira keluputanku nyuwun pangaksama ya Kakang. Sowanku iki ora saka kok pribadiku dhewe. Nanging aku sowan iki pancen diutus dening anak Prabu Duryudana ing Ngastina. Lho. Ana apa Depati? Lah kok dadi anak Prabu Ngastina utusan lawan Adipati Harya Sengkuni supaya rawuh ana ing pertapan Sukalima. Apa aku nandhang keluputan tumraping negara Ngastina? Yen to pancen Begawan Durna kuwi nandhang luput tumrap negara Ngastina, dosa apa ingkang bakal ndak sandang? Aku ora bakal sirah. Yen to rawuh Adipati Harya Sengkuni kuwi bakal paring kanugrahan saka anak Prabu Ngastina marang Begawan Durna. Terus aku tak takon karo sampeyan labuhan apa sing wis tak tindakake tumrap negara Ngastina. Aja kaduk ati kadron penampa. Iya dene prataku ning Sukalima kene ora kok bakal paring dedukan lawan Kakang Prembandurna. Kuwi bakal wis babar pisan ora. Uga ora bakal paring kanugrahan saka anak Prabu Ngastina marang Kakang Prembandurna. Kuwi ya ora. Lah wigatine apa? Ana sewiji-wiji ingkang dingendikake dening anak Prabu Ngastina ingkang bakal katur marang Kakang Prembandurna. Lho mestine cukup nimbali Begawan Durna sowan ana negara Ngastina. Jenengku iki Nayaka negara Ngastina. Aku kuwi punggawa negara Ngastina. Samangsa-mangsa dikersake sowan ora bakal badal dawuh anak Prabu Ngastina. Lah kok dadi Adipati Harya Sengkuni ing raya-raya rawuh ning Sukalima kok beda ana adat ingkang wis. Aku dhewe durung ngerti ning sing wigati aku tak ngaturake apa kang dadi wigatiku diutus dening anak Prabu Ngastina. Kene-kene Demati rada maju kene. Aja nganti duna dungkap nggonku bakal nampa pengendikane anak Prabu Ngastina lumantar Adipati Harya Sengkuni di Adi sungkene plasa jenar. Handrah ingkang wis witarum kasiring samirana mre sekar gadung ngas kandanyo maweraras renaning driya sejatine ngene ya Kakang. Mataku ning Sukalima iki nyambung ngendikaning anak Prabu Ngastina. Kakang Prembandurna ngerti dhewe. Pendak-pendak Ngastina ngadani pasewakan, pendak-pendak Ngastina ngadani pepanggihan ing marwatan negara Ngastina. Sing dirembug ora ana lek kejaba mung patine para Pandhawa. Lan ngerti yo nganti tekan dina iki penggali anak Prabu Duryudana kuwi ora tentrem, ora jenjem, lan ora kepenak nggone dadi nalindra ning negara Ngastina. Merga Pandhawa isih urip ana ing alam padhang. Mula tumuli aku didhawuhi dening anak Prabu Ngastina ngelingi yen to Pandhawa kuwi murid sampeyan
Kurawa kuwi ya murid Sukalima. Mesti wae Kakang Penemban Durna minangka dadi guruning Pandhawa kuwi sak tenane. Upama sampeyan kuwi gelem jujur, mestine Kakang Penemban Durna kuwi ngerti karo pengapesaning Pandhawa. Lah, gandeng ingkang dijangka dening anak Prabu Ngastina kuwi patine Pandhawa. Kakang Penemban Durna saiki disuwun supaya ngatonake dharma bektine marang Nalindra Ngastina lan tresnane marang negara Ngastina lan minangka dadi nayaka lan punggawa. Sampeyan didhawuhi supaya ngendikake pengapesaning Pandhawa kuwi janjane menyang endi. Yen Kakang Penemban Durna wis paring dawuh, mengko sing makarya utawa sing bakal tumandang para Sata Kurawa, Kakang Penemban Durna cukup paring pangandikan wae. Merga aku ngerti sampeyan kuwi brahmana, sampeyan kuwi guru. Ora ana jamak lumaring ngatasé guru kok mentala karo siswane. Njaga marang asmaning Kakang Penemban Durna supaya tetep arum mangambar. Aja nganti kelepetan dedosan. Merga saka anggone Kakang Penemban Durna bakal paring pepati lawan Pandhawa. Cukup Kurawa sing tumandang ning Kakang tak aturi jujur. Janjane pengapesaning Pandhawa kuwi menyang endi lan sapa? Wis kuwi sing dadi sedyaning Patih Sengkuni sowan marang Sukalima. Saiki tak suwun Kakang Penemban Durna paring dawuh kelawan aku. Mengko yen wis cetha dawuhing Kakang Penemban Durna bakal tak aturake anak Prabu Ngastina. Sampeyan iso ngaturake kringkianing Pandhawa wae tak kira wis dadi bombong bungah penggaring anak Prabu Ngastina Kakang Penemban Durna. Lole. Kenthos waluh gembol manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi salah-sati wana. Oh, lah ora ngimpi apa-apa kok dadi lakonku kaya ngene ya, Dik Patih. Kok sampeyan dadak paring pangandikan kaya ngoten? Lho, mestine ngoten. Upama kula menika dipun dawuhi munggah gunung, yen perlu jegur segara. Upama Begawan Durna menika dipun dawuh supaya manjing telenging geni sing murub, kula ora bakal wegah, kula saguh. Wonten menika ingkang dawuh inggih menika anak Prabu Ngastina. Ning sareng sampeyan menika paring dawuh ya Di, panjenengan ngendikake piye to kringkianing para Pandhawa? Oh, jujur wae, mak tratap atining Begawan Durna, mak tratap atiku. Merga saka rumangsaku kuwi dudu pegaweanku, kuwi dudu ingkang dadi kewajibaning Begawan Durna. Koseta. Kok sampeyan iso ngendika dudu pegawean sampeyan? Pegawean kula niku mung mulang para Kurawa lan mulang para Pandhawa. Kula menika guru. Jarwa dasa ing guru menika iso digugulan ditiru. Saweneng ilmu ingkang kula duweni sing tak duweni tak paringake marang Pandhawa lan Kurawa. Wewangsaning kawruh sing wigati nani tumrap ing urip tak paringake marang Pandhawa lan Kurawa. Lah kok dadi Durna kok kon mateni karo murid dhewe menika piye to, Dik Patih? Kula nek arep nglakoni pripun? Sampeyan mboten kudu mateni Pandhawa. Ming ngaturake keringkiane, lak ming cukup to. Kepenak kok, Kakang. Ora usah dadak digawe repot, ora usah dadak digawe angel. Sampeyan ngendika ya Pandhawa kuwi matine dingenekke utawa dingonokke. Niku mengke sing mangkat makarya aku kalih Kurawa, mboten sah sampeyan sing kudu magang karya. Sampeyan ngendikake sranane Pandhawa mati niku piye? Lho, perkara kula mung ngomong, ning niku dadi jalaran mati ning para Pandhawa. Niku embane kaya dene, kula menika ora mangan nangkane ning gabul pulute. Tegese kula ora tumindak, ning kula nyandang dosane. Niku mboten apik, Dik Patih. Wis to, sakniki ora sang rembug perkara apik karo Allah. Apik karo Allah niku wis ning sampeyan wonten ing alam padang niku donya niku entene ming werna loro. Apik Allah bener luput padang peteng bejo cilaka pun ngoten mawon. Saiki kok dadak ngrembug perkara apik karo Allah. Sampeyan mangendikake pripun carane? Oh, lole. Niki mboten rampung dienggo lole-lole. Niki sampeyan mang paring pangandikan nek ming lola-lole ngoten niku mengke ngentek-entekke wektu. Kula kudu piye, Dik Patih? Sampeyan mang paring pangandikan. Nek kula ora gelem ngandhakake kringyaning para Pandhawa, tegese Kakang Penemban Durna Meru Ngastina menika ming lair batine sampeyan ngrangkul Pandhawa. Niku bakal dadi dukaning anak Prabu Ngastina. Nek kula ngandhakake kringyaning Pandhawa nika nun sewu lho, Dik. Amit lho. Kula kok cengkah karo ati kula dhewe. Cengkah perkara piye? Pandhawa niku siswa kula.
mongko siswa menika kula rangkul kaya dene anak kula dhewe. Kaya dene anak kula dhewe. Kula tresnani. Lah kok dadi kula ajeng mentala ngandhakake kringyaning para Pandhawa. Niku ora padha karo kula niku wong sing ora duwe rasa kamanungsan. Jaman saniki kok ngrembug rasa kamanungsan. Pun to. Saniki niku akeh menungsa sing kelangan rasa kamanungsan, ning satu kewan malah kewalik duwe rasa kamanungsan mriku pirang-pirang. Pun sampeyan saniki mengendika, kringyaning Pandhawa niku teng pundi? Nek sampeyan boten purung paring pangandikan, kula tak wangsul teng Ngastina, kula tak bali teng Ngastina, apa sing enten teng Sukalima niki arep kula aturke dening Sinuwun Prabu Ngastina. Tertentu panjenengan entuk duka, gedhe-gedhene sampeyan bakal nampa pidana saka anak Prabu Ngastina. Lole meneh. Astaka swala. Nah, mbok ganti. Sela bertobat selalu gembol sumorante hawela. Nah, mbangane lole mbok hawela. Kok mengelola lole. Dadi suduk gunting tatu loro. Ha cetha. Nek diingkupke ya ming siji tatune. Oh iya, nggih Depati ya. Pun kula akoni. Kula rumangsa isa mukti ngawi Banyakrawati mbau denda kaya ngeten iki. Kaya ngene sing kula rasake babagan derajat pangkat danda donya Sukalima ora kurang niku saka peparingan anak Prabu Ngastina. Mula nek nganti kula menika nyelaki dawuh anak Prabu Ngastina, oh terus Durna niku pancen wong sing ora ngerti rasa matur nuwun karo sing peparing kalian kula. Nah, rak ngoten. Tegese kula wis ayem sik. Le diutus dening anak Prabu Ngastina niku kula entuk gawe. Pun mangendikake kringyane Pandhawa niku enten dumunung enten sinten? Puntadewa, apa Werkudara, apa Janaka, apa kembar? Nek miturut kula, kringyaning Pandhawa menika nuwun sewu mboten wonten Depati. Seta. Kok mbon ora ana pripun? Lho, nyatane ora ana. Dijukuk saka pundi mawon? Cobi. Ternyatanipun nuwun sewu. Pandhawa menika urip ning alam padang menika ndarmakaken gesangipun kagem kesaenan. Tetulung marang sak pepadaning urip sing ditindakake dina-dina karo Puntadewa sakadang anak kula para Pandhawa menika namung dedana dhateng sesaminipun gesang. Paring sandang wong kawudan, paring teken wong lunyon, paring payung wong kudanan, mongko tanpa pamrih. Jagat menika ngantos kebrebeken ngantos kumandangi dhateng para Pandhawa. Donya menika nganti kebrebeken kumandangi para Pandhawa. Yen para ratu padha keputangan budi merga negarane tau-tau dislametke dening para Pandhawa. Yen para brahmana padha tresna karo para Pandhawa, merga Pandhawa menika tabri wirid, tabri sinau, tabri manembah babagan ulah kapitadosan utawi kapercayan. Nggih. Nek wong Karang Pradesan menika tresna karo para Pandhawa, menika merga Pandhawa menika tansah memulang olah tetane dhateng wong Karang Pradesan. Wekasan menawi wancinipun panen tuwuh matikel-tikel asilipun wekasan sami keputangan budi kalian para Pandhawa. Saniki arep dijoko saka ngendi? Arep digayuh patine saka ngendi cobi? Manggagas. Nuwun sewu lho Di, wong apik niku akeh sing tresna. Mula nek nganti ana wong bakal jangka alane wong apik niku nuwun sewu mesti dikabarake kalau sing bakal dijangka patine niku wau. Mula nek cara kula sampeyan arep jangka patine para Pandhawa niku aja kandha sapa-sapa merga ketoke wong niku mungsuhi karo para Pandhawa ning jebul keputangan budi karo para Pandhawa. Wekasan ngerti nek sampeyan bakal mateni para Pandhawa terus dilaporke karo wong niku wau. Lah konangan. Wekasan Pandhawa wis tata-tata samapta ganti sawe gawe diri. Gawe tameng supaya ora iso dikrenah patine. Lho niku nggih mboten? Sampeyan niku nuwun sewu arep mateni Pandhawa kok ndak tak omong kono-kono akar mateni Pandhawa aku nangan. Nek kira-kira gawe tumindak Allah menika aja omong-omong meneng mawon terus dijangka karo sing ajeng dikrenah sindrakane niku mboten sah diomong karo wong kono-kono. Ning mboten wong Kurawa niku watake umuk, Kurawa niku watake sombong, Kurawa niku anake sesungaran. Nek arep duwe gawe, arep jangka gegayuhan mesti dikandhak karo wong kono-kono. Men dikira wong gumendhong, men dikira wong waelok. Nggih. Nggih pripun? Kandhane kok nggih. Terus saniki kula tak takon. Pun ngeten mawon, nek Pandhawa 5 niku ora ana ringkihe sakniki kula tak takon niku ringkihe wonten pundi? Mboten wonten. Mboten wonten kringkihane Puntadewa.
Mergo Puntadewa niku jenenge wis Puntadewa. Punta menika luhur dewa niku wis ngarani. Keluhurane Puntadewa niku ngungkuli para Jawata. Mergo tumindake apik. Nggih ta? Tumindake bener, tumindake becik. Ngoten. Sapa sing ora keput tangan beti karo Puntadewa? Mula Puntadewa niku nuwun sewu. Klebu sawijining ratu sing disebut Getihé Putih. Mergo saka sucine lair lan batine, ati lati makarti nyawiji menika Puntadewa. Aja kok bondo donyane dijaluk karo wong liya. Nuwun sewu. Nadyan derajat pangkat Kanalendran dijaluk karo wong liya, Puntadewa ikhlas. Aja kok derajat pangkate Drupadi bojone dijaluk wong liya diwenehke kok. Aja kok bojone pati uripe dijaluk karo wong liya diwenehke. Niku Puntadewa. Mula ora ana wong sing sucine ngungkuli Puntadewa. Nika nek pun nesu medeni. Nika gadah wujuding kalung sinebut kalung robyong. Nika nek kalunge nganti senggol kali Puntadewa. Nika dadi brahala gedhe banget niku sing mengguri sampean niku. Nek ming ngemplok sirah sampeane pisan. Nggih. Mengkaya sate kere. Puntadewa Werkudara. Werkudara ya ora duwe kelinggan. Werkudara ya ora duwe kriyan. Niku arep wong agal growal-growal ora iso basa, ora iso ndodok, ora iso unggah-ungguh, ora iso tata krama. Ning sapa satria sing tau ketemu karo dewane dhewe? Mung Werkudara. Saka sapa? Saka. Iya. Percaya aku. Lho, nganggo kasampurnan kawula panunggal sastra cetha paripurning wangsit. Sastra Jendra Pangruwating Diyung nika Werkudara kagungan. Arep wong gedhe dhuwur kaya ngono kae, wong kasar kaya ngono kae, ning wong iki nyebutake atine ngerawet ngungkuli jejarote ngasem. Mula atine lembut niku Werkudara. Tur kagaduhan kekuatan ingkang gegilani. Sapa to sing arwani karo Werkudara? Kula 100 niku mlumpuk kabeh genjot karo Werkudara. Nek ra mutar mbok kula delok wonge. Janaka salah meneh niku larange jagat lancuring bawana. Lha materi Janaka ajeng cara pripun? Ajeng mangpateni ajeng mangobong. Dewane geni niku mara tuane Janaka. Ngerti mantune mati diobong duripke meneh. Ajeng mangpateni cemplungke segara, dewaning segara niku mara tuane Janaka. Ajeng mangpateni mang pendem, dewaning bumi mara tuane Janaka. Mudhar ora kowe? Susah kok pikiran sampe? Nggih. Angel nggih. Angel, mula rasa digarap. Senengane kok. Ning nek liyane Pandhawa niku apa ya ana sing mbebetengi Pandhawa? Lho, wonten Dipati, wonten. Sapa? Siji Natandrawati, loro Semar Badranaya. Sapa sing arep ngumpuli kekuatane Natandrawati? Menika panjalmaning Wisnu, dewa sing tukang nentrepke jagat. Dewa sing tukang ngandung kabagyan niku Bathara Wisnu manjalma sajuga angganing Natandrawati. Mula Natandrawati menika nuwun sewu. Menika angel dijangka kringkianipun Natandrawati. Merga lante panggraitane panjenengane iso weruh lelakon sing dheweke ora ngerti, panjenengane iso weruh lelakon sing bakal kelakon. Panjenengan ajeng jangka patine Natandrawati wis pirsa dhisik lho, sengkune kok kurawane arep mateni karo aku. Utusan karo wong-wong supaya nyegat laku sampean. Angel dijangka Dipati. Sulit. Sulit niku asu jengkelit. Angel. Nggih. Terus sijine liyane Natandrawati, Semar. Kula ketentu paduka kalau pidato gemling samling sih apa. Sumambrah. Pidato kok digatekke lho. Semar Badranaya. Lho, Semar menika arep midrajate ngaceplek wong loro saudha terus saurupan. Wong-wong batur saumpamane. Ning Semar niku kekuatane ngedape-dape mula akeh sing padha nyebut pusaka bisa kandha jimat sing bisa ngucap niku Semar Badranaya. Jaman rumiyin Semar diboyong dening sinten kemawon. Saking negari Pancawati kepengin boyong ora iso, saking negari Istina kepengin boyong ora iso. Tumuli Semar nemtokke urip enten negari Ngamarta. Lah, wiwit dinten menika Pandhawa tansah luput senjata tawa tegesipun dipun jangka patinipun dhateng sinten kemawon boten saged kasempatan menika awit kekiyatanipun Semar Badranaya. Nah, mula nek kepengin mateni Pandhawa niku nuwun sewu kudu iso nyingkirke Semar kali Kresna. Niku bakal dadi srana patining para Pandhawa. Terus carane nyingkirke pripun? Kon pindah kontrakan.
Mboten maksude nyingkir kene niku. Nyingkir kene niku dipateni. Pateh kok lambat banget iki. Oh, dipateni nggih. Mang ngomong, golek saklare ngono, mang ngomong nggih, Pun. Menungso sing kudu dipateni. Nggih, ya kuwi Semar kalih Kresna. Pun niku mawon. Nek niku iso dipateni kula iso nemtokke Pandhawa niku bakal ringkih. Wong ringkih niku bakal gampang dipercaya. Ning nek Semar karo Kresna niku tesih meger-meger. Tesih cetha pocapane cetha panyawange nggone nyawang glaring jagat esemeng bulan. Wah, taunono windanana. Nek dadi jangka kaya ngapa bebasan sampeyan njaluk bantuane dewa. Mboten iso. Nggih patining para Pandhawa. Lele kentos walu gembol manyar-manyar duneng dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Depante, pripun? Gawe kaget ati kula tak kira ana cantrik ingkang sowan. Lah iki ora pamrih rak Bagong to dipate. Wiladara. Iki kok aneh temen. Ing atase Bagong kok sowan ning Sukalima. Ning ati-ati lho, Kang. Bagong kuwi wong ndugal kewarisan kuwi anake Semar. Mula nek nganti mengko Kakang kuwi klera-kleru le paring pangandikan gedene nyocok atine Bagong. Oh, aja takon dosa. Bocah kuwi arep kaya ngono nek nesu ngilani lho ya. Mula tak gawe ati-ati ya, Di. Iya, sing ati-ati wigatine apa? Ge timbalana kae kok malah merem-merem kok malah turu bocah kuwi. Oh, mana kawan Bagong gawe kaget. Atiku dene kowe sowan ana ing Sukalima, janur gunung kadingaret. Monggo adat sabene kowe ora nate sowan ana ing Sukalima. Bagong kowe padha raja sapraptamu. Kono kawan. Pangestunipun Penemban Durna tansah winantu ing kabagyan sowan kula tebih saking Sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk. Oh iya tak tampa. Pangestu kok tampan ana ya Bagong. Kula pundi nggo jimat paripe ndayana ing kasantosan. Oh, Depate sajake rada lerem atine kok. Basane ya genep tata kramane ya unggah ungguhe. Iki lagi pertama. Engko saya suwe ya saya sakarepe dhewe aku kuwi kulino karo Bagong. Bagong Padhalarja sak praptamu. Ate Susuki. Lah Sengguna lali Sengkuni winantu ing kabagyan sowan kula kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjur kena Pate. Iya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat Bagong Padhalarja sak praptamu. Ndara Satama? Iya. Kuwi lujeng Ndara bekti kula kunjuk. Iya, pangestuku tampanana. Nggih. Keng ibu pundi? Hus. Ngandel ora. Wis. Meng kepengin kangen tau tak nggo balapan jaran wis ngandel ora. Oh, Bagong kowe aja kebangetan ya Bagong. Iki mapan ana ing Sukalima, mula kowe kudu nganggo tata krama. Mekaten inggih Penemban. Kowe ana wigati apa? Apa sok wigati saka karepmu dhewe apa diutus karo bapakmu Semar? Sowan ana ing pertampan Sukalima lah kok dadi mengijen tanpa ruang. Nuwun sewu Penemban. Kepareng kula nglairaken dhateng gegembolaning ati kula. Lho, lah kok dadak sowan menyang Sukalima? Apa ora pantes kowe sowan menyang negara Ngamarta? Niki pancen pun dadi lenging ati kula. Kula kepengin sowan wonten ing pertapan Sukalima. Awit kula ngertos Penemban Durna menika mujudaken satunggiling guru maha guru. Ingkang saestu lantip panggrastani nek Durna niku ala, Durna niku elek, niku jane ora nyata, mung fakta. Anu napa? Niku mung napa jeneng kabar burung sing mboten wonten nyatane. Ning tumrap kula Begawan Durna menika satunggiling pandhita ingkang lantip panggraitane tur tresna dhateng siswa-siswanipun. Buktinipun ndara-ndara kula Pandhawa nalika alit dereng saged napa-napa panjenengan kula wentah dados siswa Sukalima saniki sami lantip panggraitane dados pitataning satriya punjer-punjering para sinatriya.
Piye iki mau? Kok turah omong-omongan. Kalimate wis kentekane. Mula-mula pitados nek Begawan Durna niku pancen satriya linuhung. Linuhur. Linuwe. Ndara Janaka saniki dadi wong sing pinter manah. Nggih to? Beberapa kejuaraan disabet semua pialanya niku awet panggulawentah sampean. Iya pancen Janaka kae mulang manah aku. Terus saniki Ndara Werkudara. Ndara Werkudara duk nalika pados banyu degan banyu suci Perwitasari ya tirta pawitra mahning suci niku sampean sing maringi. Jaman golek ngelmu kasampurnan kawruh panunggal. Sastra patri cetha. Sastra cetha paripurning wangsit, sastra jendra hayuning rat pangruwating ndiu. Niku sampean nggih peparing. Terus sampean didhawuhi supaya nyemplung wonten ing samudra. Ndara Werkudara nurut kalih dawuhing Begawan Durna, wekasan ketemu kalih Dewa Ruci, terus paring tirta pawitra maning suci. Kaya ngoten kok wong do ngandani nek Begawan Durna niku elek. Eleke nggon ngendi kula tak takon. Asline sampean niku suci. Asline sampean niku pendhita asli, mboten kok pendhita mbiye-mbiye kaya sing kondang sakniki niku. Wah, Pati marungokke niku bakal iso njunjung derajat kula. Mengke riyen to. Mengke riyen ampun bombong atine sik, ken neruske ature ken neruske. Terus wigatine kaya apa? Nah. Suwan kula menika penemban. Kula menika estunipun nggadahi raos susah ing batos. Merga kawontenan dusun kula menika sampun boten kanten-kantenan. Kawontenan desa kula, desane Bapak Karang Kadempel menika sameneika sampun boten tentrem, sampun boten ayem, sampun boten rukun. Langkung-langkung wonten menyebarnya nggih menika gosip virus corona. Niku membuat resah para penduduk desa. Wekasan wis pokoke padha nungsang kuyang gudel bingung. Gregeten kula tuku dayaju mbangane corona. Alhamdulillah, saya suwe lak saya ora cetha to. Kok sik Bagong kuwi aja ngaku gawar ngawur. Terus piye? Nah, terus kula niku jane kepengin bangun desa. Bangun desa kula supaya pulih. Wong niku padha ngerti marang ketentreman, ngerti marang kerukunan, lan ampun gampang disok-sok karo napa niku pawarta sing saya gawe medhi tumraping para kawula. Srana kula kepengin bangun desa. Ning kula ngertos wong ajeng bangun desa niku mboten mung agalan tok, tegese ora mung kekuatan lahir tok. Ning muga kekuatan batin. Nah, mula saking menika dinten menika menemban keparang mboten keparang kula badhe suwita dados siswa panjenengan. Kula dados cantrik panjenengan lan mugi paduka Sang Maha Guru kula keparenga maring ana wejangan ngelmu kekuataning batin tumraping kula menapa kekuatan batin kedah kula upaya wonten pundi papanipun. Kula pitados kaliyan Penemban Durna napa sarep pengendikaning Penemban Durna badhe kula nut, kula badhe ngestokaken dawuh. Cekap semanten atur kula nawi wonten lepatipun anggen kula mujatur kiranging parama sastra lan kiranging basa diagung pangasami wekdal kula aturaken dhateng Bapak Pranatacara matur sembah nuwun. Piye Kang? Mangke riyen Dipati, mangke riyen. Niki wonten srana ning sampean mang-mang mawon. Oh nggih. Lho, kok sik Bagong? Musuhe to karo Begawan Durna kuwi apa lahir batin? Serius. Lahir batin. Bumi langit dadi paseksen. Menawi ngantos kula mangke niku antaraning ati lan lati kali ati ora nyawiji sampeyan mangesotke kula. Mangsotke Bagong kere sak lawase. Kula kinten ket biyen kula nggih pun kere. Yen pancen kowe lahir batin bakal tak udaneni. Ternyatane yen pancen Begawan Durna kuwi nampa siswa ora milah-milahke
siswa sing duwe derajat pangkat, siswa sing sugih apa sing miskin, nanging bakal tak tampa lahir batin nggonmu suwita karo aku. Estu Penemban, tenan Bagong. Lah nyenengake matur sembah nuwun nika kula nggawa gula teh. Oh iya iya. Menika diaturke saniki napa mengke? Mengko wae gampang. Nggih. Engko ndak kowe kabotan. Kowe enting kok. Wong mung seprapat-seprapat. Ya ora apa-apa, tak tampa wong jenenge tresnane murid karo siswa. Nggih, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Lah ingkang salajengipun kula nyuwun dawuh kula badhe kaparingan menapa dinten samangke kula nyuwun pangendikaanipun Begawan Durna. Oh, Bagong kowe tak kandhani ya. Nggih. Iki mau aku karo Adipati Haryo Sengkuni kuwi nedeng ngrembug bab impen. Lho. Ngimpi? Iya. Sampeyan ngimpi ngapa? Ditiri teng 1001 malam mawon. Mengke teng mriku menawi impenipun kembang menika loro menawi godhong menika 3 lajeng dipun wolak-walik mawon. Panjen bocahne wis tumindak elek iki kaya ngono kuwi. Aku ngimpi, iki aku ngimpi yen to kowe kuwi mangku Sang Hyang Rembulan Bagong. Weh, tegese napa niku? Kowe bakal entuk kanugrahan sing gedhe, kowe bakal entuk kabejan sing gedhe. Lan apa yang mbok aturake mau mbok menawa jumbuh karo impenku, nggonmu bakal dadi panutaning para kawula sak padukan karang kadempel nggone bakal mbok bangun mau. Sayekti iki mengko mbok menawa dadi srana kasembataning sediamu Bagong. Wah, jan tepat. Ora ana klerune. Ndekno Pandhawa kuwi ya akeh pendhita-pendhita sepuh. Begawan Nabiyasa kae pinter, ning aku ketoke ora srek. Suwita karo Begawan Nabiyasa kae. Terlalu halus. Aku golek pendhita sing kira-kira so halus so kasar. Ya gelem tumindak elek, ya gelem tumindak apik. Kok kayane cocok Penemban Durna. Iya, Bagong. Matur sembah nuwun Penemban. Lajeng impenipun menapa? Lah, iki mau sejatine aku bakal paring pangandikan kalawan kowe. Nggih. Keparingipun paring pangandikan menapa? Kowe tak kandhani ya. Bakal kelakon penjangkamu, bakal kelakon nggonmu bakal kedunungan sarta bisa mbangun desa. Waton kowe bisa ngupaya kang aran Kayu Kastubamulya. Kayu Kastubamulya? Iya. Kowe dadi srana syarat wangunaning desa ing mapan ana ing panggonanmu. Yen kowe bisa nggayuh Kayu Kastubamulya, mbok menawa kowe bisa sak traju sak babak karo Raden Werkudara, siswaku untuk nalika semana. Lha madosi teng pundi niku? Niku toko kayu do enten mboten nggih? Nek Kayu Kastubamulya kuwi dudu kayu sak lumrahe. Ning kayu kuwi kayu duweni daya. Kayu kuwi duweni kekuatan. Kayu kuwi kayu sing malati. Sarta kayu ing saben wong ora duweni. Ya kuwi Kayu Kastubamulya. Terus anggenipun ngumpadi wonten pundi? Nah, kowe tak kandhani. Kayu Kastubamulya kuwi mapane ana ing Gunung Candrageni. Waton kowe bisa munggah ana ing Gunung Candrageni, iso nggayuh Kayu Kastubamulya. Apa yang mbok jangka bisa kasembatan pembangunan ing desamu bakal ngreda ngrembaka para kawan Bagong. Kakyat risang kapirangu pinanggul kinembet kembet dosa ngreknaning bawana ya si tukang walang ati ya si tukang sing tias ya si tukang kutu kering ing Gunung Candrageni ini pundi? Gunung Candrageni kuwi sak pinggire Gunung Mahameru. Kowe mapan ana ing ana Tibrasara, kowe munggah ning Gunung Candrageni. Ing kono ana wujuding kawah. Kowe nyemplung jroning kawah. Kowe modar iki engko. Nuwun sewu. Kula mlebet wonten teleking kawah. Kowe mlebu ning teleking kawah.
Mengko jroning kawakon kowe bakal nemokake wujuding kayu Kastuba Mulya. Nuwun sewu, napa kula mboten pejah Bagong? Kowe kelingan ora Werkudara? Ora ana jamak lumrahe wong kang padha ngias karo pengendikaning Begawan Durna. Wong kang ora padha percaya karo Begawan Durna ing atase golek ngelmu kok nyemplung telenging samudra. Nanging ngelmu kowe papane menyang endi papan wae. Waton percaya kowe karo gurumu mesti kowe bakal entuk ngelmu. Kowe entuk ingkang mbok jangka, kowe entuk ingkang bakal mbok gayuh. Oh nggih. Nggih ngestaken dawuh. Nek wis mantep ya mantep, yen iya ya iya, yen ora ya ora. Yen wani aja wedi-wedi, yen wedi aja wani-wani. Kuwi kudu mbok cekel sing kukuh bakuh. Nggih, siap. Wani ora? Wonten. Nek nyemplung kawah wae wonten pun mboten napa-napa. Kula urip ya mung doyak-oyak dep kolektor kok. Lha wong kula nyemplung nang kawah malah entuk ya lakon mulya, ora entuk ya modar teng mriku mboten napa-napa. Oh, bagus. Yen pancen kaya mengkono kowe mangkat to. Dina iki dina ingkang prayoga. Dina iki wektu ingkang apik tibane ratu yen napa nggo gayuh bakal iso kasembadan. Ngene nggih, ngestaken dawuh. Nyuwun pamit penembahan matur sembah nuwun ya sampun paring ilmu kaliyan kula. Oh iya Bagong wis ora dadi ngapa. Arep ana partai kula nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Darasatama kula nyuwun pamit. Ya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih. Sampun nggih penembahan. Oh iya Bagong tak sangoni puja sesanti. Nereng sambi kala sak laku jantramu. Muga-muga kasembatan penjangkamu. Nyuwun pamit tambah pangestu sing ati-ati aja disuwitani abdi wae. Sampeyan le paring ilmu kok ya kaya-kayane kuwi lahir batin. Nek ngoten pancen cetha nek Kakang Prembandurna niku lahir ndedheple teng Astina nanging batin sampeyan ngrangkul marang para Pandhawa. Oh, mangkir piye to Depate? Mangkir piye? Sampeyan niku nek mboten ngerti niku mang takon, aja sok nemtokke manut karo ati sampeyan dhewe kok ndak ora apik kedadeane. Lah nyatane kula ngerti sampeyan menehi pusaka wujuding kayu Kastuba Mulya. Nuwun sewu, kayu Kastuba Mulya niku kaya ngapa kok ya ora tau weruh. Lah kok iso ngandhake papane? Sampeyan wau kula ora pun jawel karo sampeyan to, Di. Pang meneng mawon iki enten srana. Sampeyan ngerti mboten Bagong niku sapa? Bagong niku anake Semar. Monggo Bagong niku ora kedadean saka sing gawe urip niku mboten. Nanging Bagong menika dumadi saka ayang-ayangane Semar. Mula Semar nika pancen kondang ora duwe ayang-ayang, mergo ayang-ayangane Semar niku dadi wujuding Bagong. Dadi nek Bagong niku mengke tekaning pati, Semare mesti uga bakal nelongso atine. Gedhe-gedhene bakal tekaning pati Dipati. Ayo apa? Bola-bali nek Panakawan edan. Kule mlaku medal Jawi kala wau mepet kula jebul sambi nyopet dompet kula. Wah, lah KTP barang ilang. Sin barang ilang weh Bagong iki pancen kon kaya ngono ya printere ra jamak-jamak pancen arep mlaku tumuli golek sangu kok nyepol dompete wong liya. Oh Depate pripun Bagong munggah wonten ing Gunung Candrageni ora ana ing bakal bisa bali urip mesti bakal tekaning mati. Nggih kula ngaturake panuwun. Lah kejaba saka niku gandeng kula wis menehi dalan. Mula sampeyan ya kudu makaryaning ing abdi kepatihan pripun Kakang Prembandurna. Kurawa mangketake. Bagong dilimpe ning dalan, pateni ten dalan. Upama mengko munggah Candrageni Bagong ora tekani pati, nek Kurawa melu gawe srana pati ning Bagong niku luwih becik lan luwih prayoga. Oh nggih, ngestaken dawuh. Nek ngoten kula tak medal njaba, kula tak ndhawuhi para sata Kurawa laku dedemitan yen perlu Bagong dilimpe dipateni. Pun ngoten mawon. Bagong mati Semar pepes ora duwe kekuatan. Semar mati Pandhawa ringkih. Mangkane Pandhawa angel mijet wae kanthi suwe banyu sinaring. Kula nyuwun pamit Kakang. Nggih. Musinipun Paduka mboten gadhahi tumindaing kados mekaten menika. Wes, utama ya kaya ngene iki wong sing kudu mbelani karo sesembane, mongko janjane geseh karo atiku. Lah ya wis ben ora apa-apa wong nyatane aku ya mung dadi srana. Wis mengko perkara dosane tak tanggunge. Iki kabeh mung goleke kamukten kowe ya Kirsatama. Bri ngestaken dawuh. Kowe dadi sawiji karo para sata Kurawa yen perlu bisa gawe srana patine Bagong. Bri ngestaken dawuh. Bubarna para cantrik manggi dijangganke padha mangarsama. Pun bapa wong atuamu
nedya manjing telenging pertapan nggih ngestaken dawuh Bapa Penemban kaya wis ora ana dawuh maneh ger anak Wasatama Purna gati ning pananggilan sang pinandhita arsa kundur kedatun jeluk saking dampar kencana kinapit gambaran gading kadhiraken sanggaring perombahan jadi manggung tetanggung Joko Paloro ing sami ngambil pacaraning keprabon kawis tinggal saking Mandura tindak Nyosri Naranata lamun ngatinon saking Mandura kaya tansah katon bebayaning marga ngadangi lekku mlaku terus Gong kowe tak takoni kowe jujur jarene bojomu tak takokke nek kowe lunga saka ngomah heeh kowe pamit karo bojomu arep meguru karo Begawan Durna iya to heeh tegong piye akeh guru akeh pendhita sing apik sing ampuh ning kena ngopo kowe kok milih Begawan Durna Pendhita Durna kae ngelmune ngawu gawar ngawur. Nek nganti kowe engko entuk ngelmu sing nyengsarake karo uripmu, sing kapitunan ora mung kowe, ning aku gareng karo Bapak Semar melu ngrasake. Mula janjane aku diutus karo Bapak supaya nyusul karo kowe kon bali ning Karakadempel. Aja meguru karo Begawan Durna. Truk, apa? Aku ndene niat bangun desa. Monggo sawise aku sowan ning Sukalima Begawan Durna ngendika karo aku bisane kelakon nggonku bangun desa yen aku kudu golek kayu Kastuba Mulya ning Gunung Candrageni Gong kayu Kastuba Mulya kuwi tau weruh rupane urung lho urung lah kok tak goleki tur kowe manut karo ngendikane Begawan Durna kok arep munggah Gunung Candrageni pancen sing wis tak antepi to jarene Penemban Durna nang kono engko ana kawah nek aku wani nyemplung kawah aku entuk kayu Kastuba Mulya Gong kowe ning ora to Le hah sing jeneng kawah kuwi papan sing panas panase ngungkuli panas geni ana ing Marcapada nek nganti kowe mlebu jroning kawah kuwi mau kowe mati Gong truk mbok ora iso ndisi sing keparengi sing gawe urip mati urip ora saka cangkemmu mati urip saka kersaning sing gawe jagat kowe kalingan ra jaman Ndara Werkudara golek banyu suci Perwitasari kon nyemplung segara aku terinspirasi saka Ndara Werkudara Ndara Werkudara nekat nyemplung segara kowe ora mati malah entuk tirta pawitra maning suci aku ya tak nekat nyemplung kawah kowe modar ora kok iso omong nek ora Werkudara kowe ora mati kok Ndara Werkudara beda karo kowe nyuk wis mangkel aku ngandani karo kowe iki minggir ta kowe ora usah ganggu kekarepanku to kowe lunga ya wis ning ngene bae nek pancen kowe ora gelem tak jak bali ngene bae kok yo tak ewangi yo piye carane golek ning aja nyemplung ora aku arep tetep nyemplung aku lho ngadus barang dasare aku arep nyemplung ora sah rasa nyemplung goleki saka dhuwur munggah Gunung Candrageni ya kena ning digoleki saka dhuwur ora wis to kowe mulia kowe mulih ora mulih salin perkara karo aku lho ora ana kakang ora ana adi lho iki Gong ora edan kowe ora edan iki serius aku gelem mulih ora gelem mulih aku tegel karo Petro kowe wani wong karo aku lho sing tak wedeni apamu aku nek kaya ngene iki ora wedi sapa-sapa Tru aku nek wis katokan abang ngene iki wis nekat ora iso dadak pisan-pisan kowe dadak ridu lakune Bagong Gong aku njaluk karo kowe mulya tenan kowe nek ora gelem mulih aku meksa karo kowe nek kowe meksa karo aku salin perkara karo aku ana Kang Adi gelut aku mau nek kon gelut karo kowe nek ora gelem mulih nek ora mulih ya wis aku katon Bagong mlayu-mlayu nasak Karang Pradisan Kurawa nggone laku dedemitan tegese pacak baris aja nganti kawistara dening Bagong nggih paman sampun cethuk menika pelajaripun Bagong Kartomarma wonten timbalan jupuka tombak sing ampuh utawa sing landhep clorongan tombak saka kene si Bagong yen Bagong kena tombakmu tekaning pati ngendikaning Kakang Penemban Durna Bagong kuwi nyawane Semar Bagong ki ayang-ayangane Semar yen Bagong mati Semar mesti melu tekaning pati mula coba Bagong lepasana pusaka
yen pancen tekaning pati kowe karaku wajib munjo atur sanipun anak Prabu Duryudana. Nggih, ngesaken dawuh saking mriki. Aja ketok lho, Nggih. Aja ketok lho. Ndak kenapa moga kok mumbul bengok seru banget. Yo nganti katokmu mlontrok ora krasa. Wong kontal kok bokonge telos-telos. Gong kowe kenapa, Pak? Pak. Om Tedyan Kala Mas Patik Raja Dewaku. Lah dalan. Nganti bersasat kaya wis ora kuat ganggonku njemangkahake suku. Ngrembiyake asta. Merga wis ora kuat kaya wis kelangan otot bebayu. Suwene nggonku golek pangan. Ana ing alas bersasat kaya wis sinumpet dening panguwasaning para dewa. Aja kok wujuding kidang menjangan kethek wae kaya wis entek. Aja kok wujuding kethek nadyan mregul wae kaya wis ora ana. Dumadakan ketiga ngerak agak-agak tetesing banyu dan ora teka. Mula sendang-sendang padha asat. Pendak esuk nggonku golek tetesing banyu embun supaya iso nelesi marang tenggok. Nanging ewadene kaya sinumpet dening panguwasaning dewa. Lah dalan. Lah apa ten bakal tekaning pati aku mapan ana ing alas kene. Yen to nganti durung ana tandha-tandha bakal teka panganku saka kemuraning para Jawata. Nggone wis paring urip kalawan aku mapan ing alas kene. Dewa, dewa. Aja nganti kula menika sampun ngantos pejah wonten ing madyaning wana. Menawi jengandika dewa menika sipatipun adil mesti kemawon tartemtu badhe paring kedha dhateng abdipun Argayaksa ing mapan wonten lengkaing Candrageni menika dewa. Rikat lampahing rata tanpantara prapteng sukuning argaram kang tuminga. Hiram kang tumingal dendeng saengga praja. Kocap-kacari itu nalika semanten. Dereng paripurna sami Sang Argayaksa amudha raos madaning telenge wana ingkang ketap-ketap saking Dirgantara. Nenggih kontali iki ora bagong. Nalika semanten kenging pusakaning Sang Yaprasata Kurawa dawah wonten kajengipun Sang Argayaksa kagiat kadrakasan yang sedya Argayaksa wau. Argatrisang kapirangu pinangkul kinempit kempedo sang regraning bawana. Dosang regnaning bawana ya situ kang walang ati. Latala. Lah jebul dewa mireng apa sing dadi pangudha rasaku nggonku wis suwe ora mangan sarta ora ngombe ana ing jroning alas. Lah kok dadi ora ngerti sangkan marane iki ana wujuding menungsa ingkang tiba saka ing Dirgantara. Marang bareng tak pespadake, latala sajake wis tekaning pati. Mbok menawa iki dadi utusaning dewa sarta pengadilaning dewa tumrap aku ngene wis paring pangan kelawan aku ya. Pawongan kowe aja sambat kaningaya. Gandeng kowe tiba ning arep aku monggo aku lagi nandhang luwe kaya ngene. Ndak pesthekake yen kowe dadi panganing Argayaksa mula tumung kula bapa ngakasa ibumu Pertiwi. Kowe dadi isen-isen ning wadukku yen ana luputku aku njaluk ngapura. Mbuh sapa kowe? Sing baku kowe tetep dadi panganing Argayaksa dina iki ha.
ngene arep dipangan tangi sike iki kok aku kok ora krasa kena pusakane Kurawa ketoke lho ana mak jelek ning dada terus kontal aku isih sadar ning antariksa iki aku iso eling aku bengok-bengok kok terus pet rae ning Purwadasina kok ngerti tekan ning kene iki kono gendruwo dengkulmu melocot iki sapa e lho kowe iso urip heeh kowe tiba lho aku tiba ning ngarepmu iya kowe sapa kowe takon karo aku ingkang jaga lengkeng Arga Candrageni aku Harga Yaksa kowe sapa aku Bambang tenan apa piye udah ding sapa Joko wah sing tenan sing ngendi ora aku Bagong Bagong wong saka ngendi aku saka Karangkadempel anake Semar heeh ngopo kok tiba ning ngarep aku niatku arep munggah ning Gunung Candrageni aku sing jaga Gunung Candrageni nah gandeng kowe sing jaga Gunung Candrageni aku njaluk palilamu ya Harga Yaksa njaluk palila piye lilanana aku tak munggah ning Gunung Candrageni sik kowe arep golek apa ning Gunung Candrageni aku nampa dawuh pangendikane gurumu sapa Begawan Durna aku kon golek kayu Kastuba Mulya ning tengah-tengahing kawah sing mapan ana ning Gunung Candrageni. Oh, lha kowe nglalu. Kawah kuwi hawane panas. Kawah kuwi panase ngungkuli geni Madyapada. Yen kowe nyemplung kawah kowe tekaning pati. Aku duwe keyakinan kok. Harga Yaksa, kowe duwe kapercayan piye? Mati urip ki ora saka kawaning mati urip saka kersaning Gusti mula nek guruku dawuh aku kon nyemplung kawah aku ya arep nyemplung mereka siswa sing ngabekti marang dawuh perintahe guru ning gurumu njlomprongke karo kowe ora ana wong golek kayu Kastuba Mulya kok mapan ning telenging kawah selagine aku wae sing tunggu Harga Candrageni iki durung ngerti wujuding kayu Kastuba Mulya mula kowe kuwi janjane dijlomprongke karo gurumu ning kowe ora krasa. Masa guru kok njlomprongke? Ora ana guru kok mulang karo muridé kok gawe bodho iki guru ngendi ora mungkin. Mergo aku ndek kapercayaan guru ki nek wis dawuh lahir batin kudu tak tindake. Terus aku tak munggah ning gunung kene. Syarate ana. Syarate apa? Bayar. Ora. Aku ora butuh duit. Terus aku kudu kon ngapa? Waton kowe iso ngalahke aku kowe kena munggah Gunung Candrageni. Piye kira-kira kowe wani karo aku apa ora? Yen kowe iso ngalahke aku, kowe munggah Gunung Candrageni. Yen kowe kalah karo aku, kowe dadi panganku tak lebokke ning wadhuku. Waduh. Wah, berat iki. Aku mungsuh kowe. Iya. Nek iso menang munggah gunung, yen ora iso menang kowe tak dadekke panganku. Wis ngene wae. Pangane dadak gedabikan kesel. Aku perang karo kowe, nek kowe kira-kira ngelih, ning asli kowe ngelih. Iya, wis 3 sasi aku ora mangan. Wah, edan. Ah, nek aku wis modar aku kowe. Aku 2 jam ora mangane, mae. Terus aku panganan wae. Lho. Kok kon mangan piye? Mangane dadak gelut ora aku mesti kalah mungsuh kowe. Tinimbang aku kalah mungsuh kowe wis ngene wae nyonya. Ya wis aku pasrah wis. Ora itu kayu Kastuba Mulya ya ora apa-apa sing penting aku iso ngewangi uripmu, iso nyambung karo uripmu ki tumrap aku wis ngudetake suwijining sedekah. Mula nek kowe arep mangan karo aku mangan ora apa-apa ning ya kuwi iwakku ra enak lho. Ora apa-apa. Rangu lho, ora apa-apa. Pokoknya ra enak iwakku soalnya aku kira tau adus. Iya. Ora apa-apa, ora adus ora apa-apa ning wae tetep kowe aku dadi panganku nek kowe ikhlas tak pangan. Ikhlas. Ora ikhlas ngopo?
Wong mati ki kagungane sing gawe urip kok. Upama aku tok pangan aku mati, terus kowe dawa umurmu kuwi padha karo aku wis entuk kanugrahan saka sing gawe urip dene aku iso nyambung uripe sedulurku. Kowe nadyan lagi rai tepung. Wah. Wong kok apike kaya ngono. Pancen aku iki kondang becik kok. Aku iki kondang apikan kok. Mulane kowe arep mangan karo aku mangan ora masalah. Ikhlas, ikhlas jan dulan barane kok. Oh, lah yen ngono mapano. Ngendi sikik kudu tak pangan. Manut. Ndak sikik apa ning atos. Ndak tak nempukke. Nek arep mbok ya kene iki. Ning kene iki sok metu gase lho. Nek kene madhes ngono kowe muntah-muntah. Moh aku apa kene iki malah sadurunge rene nang kene sikik kene luwih jemek. Piye? Wah ngewoke. Cengel piye? Cengel ki empuk malah nyok. Kerjaan wis gawe wis. Engko ndak kowe selak lara lho. Wis 3 sasi ora mangan, nek ora mangan wong kaya aku ngene iki. Engko ndak malah kowe ribet uripmu. Kowe mati aku mongko sing adu arep karo kowe. Kowe urung tau ketemu karo pawongan. Aku kok ora nulungi karo kowe iki aku dosa gedhe karo kowe. Yen ngono ikhlas tenan, ikhlas mapano. Wah, untal malang dening Arga Yaksa. Wis untal aja malang. Engko dadak ngombeni. Mujur wae terus langsung tekan weteng. Oh iya, mujur ya kena. Piye kok mung dimut iki? Lah ya dikledak. Aku mung ngrisi. Kowe iki lho ngoperasi amandel to? Wah. Kok isih nyentol semene gedene. Wah, wong apa ya iki? Wong dipang kok malah ngomong wae. Amane siung pengapit mancep nang gulumu modar kowe. Wis gawe dadi tamane siung cem-cempit. Pengapit, pengapit. Wis sisan gawe nggon pas nganu nadi. Nek nggon pas nadi kok langsung mati aku nek mengko ora pas nadi mah kejel-kejel ora banget kok, Ndang. Ya, iya. Iki aku malah ngedep kaca pengilon. Om milahing Mas Tunomo Sidam Sekaring Bawono Langgeng. Bagong ngerti yo. Ulun ingkang tansah momong kelawan jeneng kita. Kita kuwi uga titisaning dewa, mung dewa ingkang ora nate den ucapake dening para titah. Weh. Samane dewa to? Iya, kok elek. Mergo sing tak njingi ya raine kaya bokong. Wah, iki dewane ya atos iki suara. Panjenengan sinten asmane? Ulun Bathara Baworsari. Ulun Bathara Baworsari ingkang tansah momong kita saksuwene kita wujud Bagong kaya ngono. Para kawan. Aduh, pukulun. Bilih paduka kang tansah momong dhateng jagat kula. Kula ngantoske calon kiblat pukulun. Kula suwita dhateng Begawan Durna, kula niku urip bingung. Kula arep ngopo, arep kepiye, kudu apa sing tak tindake. Jebul kula koncatan panjenengan. Panjenengan membo dados yaksa. Pancen ulun ingkang tansah gawe lakon kita, Bagong. Waduh, aduh. Ngaturaken panuwun pukulun dene sampun manggi lawan Pak ingkang abdipun Bagong. Iya, Bagong. Kaya ora dadi ngopo. Lan sumurupa ulun mrepeki kelawan jeneng kita wujud yaksa mau sayekti ulun ngerti laku jantara kita. Ulun kepingin jajal kelawan lahir batin kita. Jebul kita kuwi nadyan ala rupane nanging pakarti kita ngungkuli lawan wong-wong sing becik pasuryane. Ikhlas sabar ora awel kelawan pati. Kuwi ingkang ndadekake ulun bombong teling penggalih ulun Bagong. Sampeyan kok kaya kula. Ulun saksuwene momong kita kuwi ya saora-orane 11 lagane ulun tilu kelawan jeneng kita. Mengkaten ulun. Iya. Lan napa to kang dadi karep kita?
teko kita suwita Begawan Durna sarta ngupaya kayu kastuba mulya. Pikulan pukulun. Ngaten nggih pukulun, estunipun kula menika kepengin bangun desa. Mergi menapa kawontenan desa sakmenika sampun bubras langkah mboten kanten-kantenan. Kepengin para kawulanipun menika kula rukunaken langkung malih. Kula damel tentrem, kula damel rukun lan damel manunggal dhateng para kawula sanesipun saengga tetunggalan manunggal tunggal cipta rasa karsa lan karyanipun pukulun. Apa ingkang dadi gegayan kita kuwi bener mekaten pukulun. Nanging Begawan Durna paring dawuh kedah ngupaya wujudipun kayu kastuba mulya pukulun. Bagong wonten dawuh apa ingkang dadi gayuhan kita mau sayekti jebul saknyatane dudu kita ingkang tanggung jawab. Sebabe menapa pukulun? Karang Kadempel kuwi ke bawah keperintah ngendi? Karang Kadempel menika ke bawah keperintah Negari Ngamarta. Monggo rusaking desa Karang Kadempel kuwi kok dadi tanggung jawab kita. Ing mestine dadi tanggung jawabing para Pandhawa, nanging sabab apa? Teka para Pandhawa wisuh lumuh ngentasi perkara. Malah kita ingkang budidaya mbangun desa Karang Kadempel. Yen to kaya mengkono ora ana pigunane Pandhawa dadi songsong pengayomaning para kawula, teka ora gelem nyumurupi rusaking desa Karang Kadempel Bagong. Terus mula kang sangka kuwi sabeta kaliyan kita nanging gandeng kita wis duwe niat saka pamrayoga ulun Bagong. Kita kudu ngelingake lawan para Pandhawa. Yen kita bisa ngelingake marang para Pandhawa supaya eling yen to duwe wewengkon kang aran Karang Kadempel ingkang dina iki lagi rusak kahanane. Mula para Pandhawa kudu gelem dandan-dandan Karang Kadempel. Ewadene Pandhawa ora gelem dandan-dandan Karang Kadempel, cetha yen to Pandhawa ora pantes minangka dadi songsong pengayomaning kawula sak negara Ngamarta Bagong. Kagiat risang kapirangu rinangkul kinampit kambeda sang reknaning bawana. Ya si tukang walang ati. Mekaten pukulun. Iya. Lajeng keparengipun apa ingkang kita upaya kayu kastuba mulya bakal ulun paringake lawan jeneng kita Bagong. Dadi syarat wangunaning desa Karang Kadempel. Nanging sadurunge kita ndandani desa Karang Kadempel luwih dhisik elingna para Pandhawa. Ora jeneng kita wani lan para Pandhawa nanging ngelingake sabab piyayi sepuh padha ngendikake, wong kang pinter padha ngandhakake sak apik-apike wong isih eneng alane, sak ala alaning menungsa isih kedunungan rasa apik. Mula gandeng Pandhawa kuwi wong satra ingkang ngateken ati suci pepayung budi rahayu. Nanging sing jeneng titah kesawapan kulit daging kuwi isih duwe rasa kleru lan isih bisa tumindak luput. Mula kang sangka kuwi wong kang kaya kuwi ingkang wajib madhangake lawan para Pandhawa. Inggih ngestakaken dawuh pukulun. Lajeng kepareng paduka mula gage tampan ana kayu kastuba nuwun tanpa pepindhan. Lajeng salajengipun niki pripun pukulun? Nek kula wujud Bagong kaya ngeten niki nek nganti kadenangan para Pandhawa mesti malah kula didukani entek amek kurang golek. Mula kula nyuwun pambiyantunipun Iwang Pukulun Bathara Bawarsari ingkang tansah momong dhateng jagat kula. Kula nyuwun senjata pitulung supados kula mboten wujud Bagong. Kita bakal ulun dandani tanpa beda kelawan kaya ulun nalika semana. Wujud napa Pukulun? Celeng kudu. Wujud buta Bagong. Wujud buta kados panjenengan kala wau. Iya Bagong. Sawise kita wujud buta, ulun bali lawan jagat kita. Ulun bali momong lawan kita Bagong. Nggih ngestakaken dawuh lan dadi pangertenmu. Yen to niate Durna lan Kurawa kabeh mau sayekti ora kok bakal maringi bebungah wujuding kayu kastuba mulya. Nanging mun dadi srana nggone bakal padha pengin gawe patimu.
Sabab kita kuwi dumadi saka ayang-ayangane Semar. Ulun ingkang diutus dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah kinen manjalma wujud titah saka asal mulane alan ayang-ayanganing Semar Badranaya. Mula kita ulun dandani wujud yaksa kaya ulun lan ulun bali manjing anggo kita. Nun inggih ngestakaken dawuh sawise kaya mengkono kita budhal marang Praja Ngamarta. Barang wamuk ana ing Praja Ngamarta. Wah, mengke nek wong-wong Pandhawa mboten wonten sing ngalahke kula, aja kuwatir. Iki dadi sarana Pandhawa eling lawan desa Karangkadempel supaya Pandhawa uga mbantu lawan nggon kita duwe niat bangun Karangkadempel. Ngestakaken dawuh pengulun. Megenga napas sawetara Panakawan Bagong. Kang Samar pamoring sukma sinukmaya winah ya ing asepi. Sumimpen teleng ing kalbu pambukaning warana. Manteng pangesing Sang Pukulun Bathara Bawarsari. Nyiptake ora Bagong ical wujuding ora Bagong babar wujud. Kita wis wujud bali kaya asal mula nalika ulun mimba yaksa. Nggih, Pukulun. Lajeng kepareng paduka Pukulun kados pundi? Ulun manjing sajiwane ngangga kita. Kanthi wujuding kayu kastuba kira bakal dadi wong kang didaya sekti kalintang jayaning perang. Tumuli budhal marang negara Ngamarta. Elingna para Pandhawa yen to Pandhawa duwe kewajiban uga bangun desa. Ora mung Karangkadempel nanging desa-desa ing minangka dadi wengkoning negara Ngamarta kuwi wajib digatekake dening para Pandhawa. Iki ngestakaken dawuh Pukulun monggo latri manjing angganipun ingkang abdi kosih. Kita arep nganggo jeneng sapa? Waduh la menika ingkang repot. Dipun keparengaken kula menika wujud buta, kula badhe mawi tenger dedya buta galak. Nganggo jeneng sing apik, Bagong. Nggih, kula bingung mawi nami napa. Jajal werka, wah menawi jajal kudu tumbas. Jajal kok ora tuku, aja ngecul. Ulun dudu pangkeculan. Kutha Pandhawa tata gati Wisraya. Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana. Samirana lan warayang misikan makulingan lima. Ladala panjen bener ngendikane Hyang Adi Pukulun ingkang dawuh kelawan aku yen to sejatine iki dudu kewajibanku nanging nggonku tresna kelawan desa Karangkadempel nganti tak rewangi ketoyong-toyong kaya ngene awakku. Bareng ketemu Hyang Pukulun Bathara Bawarsari dadi dalan nggonku bakal ngelingake marang para Pandhawa. Pandhawa, aja banget-banget nggonmu enak-enak lungguhan sira tumpang kendhangan dengkul. Ora nggatekke karo kawulamu, Kiwa tengening negara Ngamarta butuh mbok gatekake. Butuh srana wewangunan sing becik yen kowe ora gelem ngulatake karo kawulamu, aku ingkang bakal ngelingake karo kowe.